Ramadan susah. Wakil wali pada surat juga ini anak perjalanan yang dengan menjadi nabi roza. Tapi baru semua surya masih di tanah nabi sudah. Wafiqul makan zaman al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ilmihi wa ajana bi asrarihi wa ala alihi darajatihi fi dzikrihi wa alamin. Faslun al-adab faslun utawi siji fasal. Wa idza arba'at lan nalikane nyusun sapa al-mar'atu wong wadon bila baniha kelawan pawane mar'ah kelawan susune mar'ah nyusoni waladan ing bocah ing anak sara mongko dadi sapa anak sing disusoni sapa arabiu anak sing disusoni iku waladah dadi anake wong wadon disarto ini kelawan syarat loro ahadihima salah sijine sarta ini ayakuna yen to ana sapa anak ayakuna yen to ana iku lahu duwe anak apa dunal haula ini umure kurang saka 2 tahun wasani lan syarat nomor kali antur di ayat to nyusun sapa wong wadon ing anak cilik wae Khamsaro atin kelawan ping 5 susuk pira-pira susonan mutafarriqat yang kan bisa pun dilaku para ibu sedaya jamaah masjid asyuhada yang Allah hormati saat mantune kita bahas masalah ibadah masalah istibro tolong ben saat ini pembahasannya pun yaitu masalah nusoni. Neti yang wadon nusoni bocah, nusoni tunggal anak, apa anak wadon, apa anak wedok. Sing sanes putrane, dua anake tanggane, dua anake dulure. Pokoknya anak terus disusoni tiang istri mongko anak sing disusoni mau hukumnya dadi kaya anake dalam hal nopo hukumnya dadi anake niku dadi mahram boten saged dinikah dadi mahram anak sing mantun disusoni niku dadi mahram senajan anake tangga senajan wong liya mungkin ngapunten jenengan kali istrine jenengan tindak tenggene stasiun apa tenggene bandara apa terminal terus dititipi bocah cilik ibuke kate nang jeding jenengan dititipi bocah cilik tak sugahi Pak, Bu, titip putri kula, putra kula tak temen toilet riyen. Ketika dititipi larene nangis. Cowek-cowek. Lah, estrine jenengan kebetulan nembe mantun nglairaken. Susune tasik tegal. Terus jenengan sanjung garwane jenengan. Timbangane bocah nangis susana ibu. Susana ibu. Akhirnya disusoni kali bojone jenengan. Lah, wonten niku bocah sing disusoni mangke saged dadi mahram, dadi kaya anake. Tapi syaratnya kali. Nah, boten sembarang iki syaratnya kali.
Sing setunggal niku bocah sing disusoni wau umure dereng 2 tahun. Kasih alus. Hitungan ulang pokoknya dereng 2 tahun. Saka laire niku dereng 2 tahun. Nomor kali nah niki sing rada aneh. Nggih niku bocah niku nyusune sampai ping 5. Sampai ping gangsal. Ping gangsal niki mboten ping gangsal sedotan mboten. Ping gangsal niki ping gangsal susonan sing nemplek terus pedhot. Terus nyusu maneh ngoten lho. Liya wektu. Dilain wektu terus nyusu maneh. Mantun jenengan, mantun dipiki garwane jenengan wis waret areke turu. Pedhot. Dinteni ibu gak teko-teko. Nangis malih bocahe susoni malih, hitungane ping kalih ngoten. Mergo pun pedhot. Disusoni malih. Mari ngono tilem malih, pedhot malih, ibuke gorong teko malih. Pokoke nek sampai ping 5, napa dalam 1 hari, napa dalam di lain hari mboten masalah. Sing penting ngitungnya sampai ping 5, pedhot nyambung, pedhot nyusu maneh ngoten. Maka hukume dadi mahram, dadi kaya anake. Sehingga mboten nangsal dinikah. Mboten nangsal dinikah. Sing hukum niki mangke, hukum mahrame mboten namung ten ibu sing nyusoni kalih anak sing disusoni mboten namung niku. Mboten namung niku sak niki sak meronone niki kula waos. Waya siru lan dadi sapa zaujura bojone wong wedok sing nyusoni wae iku abang dadi bapake lawu keduwe anak sing nyusoni wae dadi bojone ya dadi bapake sing wedok sing nyusoni ya dadi ibuke dadi koyo makro sehingga nek ibu sing nyusoni wae gada putra-putra kandung jenengan kali bude wong gada putra kandung maka putra-putra ini jenengan ya dari dulure wae sing jenengan susoni. Pak ngoten niku napa enten Pak kedados nek guru-guru kula crita niku kadang-kadang aku teng kampung atau teng desa ngeten iki kadang kan bocah niku nek tiyang sepahe nyambut datel bocahe dititip nih. Syukur-syukur nek dititipne niku disangoni asi sing mantun diperes niku lho Pak. Kan sakniki enten pumping namine. Jadi ibuke niku meres susune nggih diparingi beberapa botol. Terus sing dititipi niku wau napa sing ngempong, napa pembantune, napa babysitter dititipi. Engko nek anakku nangis, iki susonono iki. Nah, susune biasanya didelet nang freezer. Mangke nek pun nangis dingetne malih. Nah, dingetne dulu, manten-manten rada atur disusokne. Kadang nonton Pak kota-kota sering. Saniki zaman nonton dadi wong tuwae mergo nyambut banget. Nah, nek dititipi eco aman, gak sampai disusoni wong liya. Jelas iki anake sapa jelas. Tapi kadang pas dititipi mboten kalih asi. Tur kadang sing dititipi niku yo jelas duwe anak. Jelas duwe anak, cuma anake wis rada gedhe sehingga nyusune gak pati banter kaya biyen. Lah sakniki dititipi bayi sing nyusune tasih kuat. Nah, itu kudu dihitung tenanan. Nek wau ketika nyusoni kok sampai 3 gangsal, baik dari hari yang sama maupun beda dino, maupun beda waktu, yang penting dereng 2 tahun, niku anak ini wau dadi mahram. Niki mboten bahas masalah dosa, tapi menjelaskan status anak iki selain duwe bapak ibu kandung, ugi duwe ibu lan bapak susonan istilahnya. Sing mangke kudu dijaga saestu hubungane. Pokoke aja sampe sing anak iki wau niku mangke rabi oleh dulur susonane. Nek rabi karo sing nyusoni kayane mboten mungkin, kaya aneh. Anak sing disusoni bayi ngerabi wong wedok sing nyusoni kayane mboten mungkin, kaduan umur.
Nggih, kayane mboten mungkin. Tapi nek ngerabi karo anake sing nyusoni wau kan saged mungkin. Sing nyusoni ya duwe anak umure ya pantaran, niku saged niku. Saged saestu. Napa malih sakniki enten zaman niku ngapunten Pak. Niki jual beli ASI. Jadi ASI niku diperjualbelikan. Enten sing mboten diperjualbelikan, enten sing diperjualbelikan. Ten daerah Jombang nggih kula nggih enten. Tiyang niku asine melimpah, kuatah Pak asine. Bocah niku sampai mentah-mentah lho. Saking akeh. Bapake yo gak ngatasi. Wah, akhirnya diadai botol-botol terus diposting. Ibu-ibu sinten sing kersakaken iki enten ASI kula monggo. Timbang dibuang mubazir. Akhirnya kata sing japri Pak, kula mergi enten tiyang estri niku sing tipene asine seret. Diombeni apa, diombeni pangane apa iku asine pancet cekebi ngoten. Akhirnya piyambake golek wong sing asine melimpah. Akhirnya niku mau meskipun tetap diadai botol-botol niku asine tetep asine wong wedok iki. Maka kudu jelas saestu iki kok lek nyusoni sampai ping 5. Satu botol kok disusoni sampai ping 5 tetep hukumnya dadi 5. Nek mandek-mandek niku wae. Mari ngombe gorong entek areke turu disimpen malih. Arek ngelilir diombekno maneh. Terus film dereng telas malih disimpen kok sampai ping 5 meskipun dalam satu botol hukumnya dihukum ping 5. Lah ibu sing nyusoni kudu jelas. Iki ASI niki teko ndi? Jenenge sapa sing nyusoni, alamate ndi? Jenenge sapa? Dulur-dulure napa anak-anake jenenge sapa iku dijelas saiki. Ben benjing-benjing boten dadi mahram sing dinikah saiki. Nah, niku Islam jogo sampai sakmonten. Artinya meskipun tenggene nopo tidak langsung ten asine, ten susune, tenggene botol-botol hukumnya tetap nopo niku susonan, tetap anak susonan. Terus malih wa yahrumu lan haram alal murdhami ing ngatasé bocah kang disusoni apa atas wiju nerabi ilaiha maring wadon sing nyusoni. Iki mau jelas nggih. Anak sing disusoni boten angsal menikahi ibu sing nyusoni. Niki sakjane meskipun boten diterangno koyokane gak mungkin. Umure kadoan. Oke. Tapi enten lanjutane. Wa ila kulli man lan maring saben-saben wong nasaba kang duwe nasab sapa man nyambung nasab sapa man ha maring wong wadon sing nyusoni. Lah niki kaya anake niku wau niku mboten saged besanan dadi karo sing nyusoni mboten saged. Wa yahrumu lan haram alaiha ing atase wadon sing nyusoni apa atas wiju ngrabi ilal murdhoi maring anak sing disusoni sami. Sing anake ya ora oleh ngrabi sing nyusoni ya ora oleh ngrabi sing disusoni, saling. Termasuk malih wawala dihilang anak-anake. Mangke nek disusoni iki pun gedhe. Pun nikah karo wong liya. Duwe anak putu yo gak oleh besanan kare niki mboten iso. Kare sing nyusoni mboten iso. Mergo wis dadi kaya ibu. Dulu naman saliyane wong kana kang ana saka man kufid darajati ing dalem derajate anak sing nyusoni. Au a'la qabaqate utawa sing luwih dhuwur minggu saking sing nyusoni wae. Pun nek masalah nyusoni insyaallah aman niku. Sing penting kita lek gak ada putra nek umpami mboten disusoni ibuke dhewe, disusoni nang gone wong liya kudu jelas sinten hitungane ping pira niku. Dan kita mangke saged nengeri, oh ibu mbiyen ya termasuk ibuke anakku. Aku ya termasuk ibu sing nglairno, dhek termasuk ibu sing nyusoni.
sehingga mboten angsal dadi hukum pernikahan. Lah niki harame dalam hukum mahram pernikahan, tapi nek dalam hukum waris mboten saged Pak. Anak sing disusoni niku mboten saged dadi ahli waris, ibu sing nyusoni mboten saged. Bu, kula biyen lak dadi anake jenengan sih, kula biyen nate jenengan susoni. Berarti jenengan kali bapak sing napa niku nek umpama mati meneh kula pikantuk warisane mboten angsal. Nek warisan niku khusus tenggene anak kandung. Mboten angsal. Anak nyuson, anak susona, anak angkat, anak tiri niku mboten pikantuk warisan. Cara umpama diparingi niku mboten atas nama warisan. Ya atas nama sedekah, nopo hibah, sing penting mboten atas nama warisan. Karena nek warisan iku siji kudu sakmarine mati. Loro kudu jelas bagiane, pira-pirane jelas. Iki sepertelu, iki separo, iki sisae. Niku mangke enten hitungane piyambak. Tuh. Kalau lanjut, faslun ayat ada faslun. Utawi iki iku siji fasal. Oke, sing berarti mahram nikah, mboten angsal dinikah niku termasuk mboten batal wudu. Nah, jadi anak sing disusoni wau kali ibu sing nyusoni niku wudune mboten batal. Nah niki jelas. Mangke nek anak niki nek pun tumbuh besar, balik utawa memayis ya batese pun di atas 7 tahun niki umpama kok demek saliman karo ibu sing nyusoni, maka ibu sing nyusoni maupun anak sing disusoni wudune mboten batal. Termasuk umpama anak niki kok anak napa iku wedok sing disusoni demok tenggene bojone sing nyusoni. Ya, kan berarti demok bapake dhewe. Kayak demok bapake nggih mboten batal. Jadi dalam hal mahram nggih mboten angsal dinikah, dalam hal wudu mboten batal wudu pun. Tapi nek dalam hal perwalian mboten saged, dalam hal warisan nggih mboten saged. Enten koridor piyambak-piyambak. Pun faslun aihada faslun. Tawi iki suci fasal. Iki penting sangat. Wa nafaqatul amudaini utawi nafaqoe wong tuwa loro minal ahli saking keluarga iku wajibatun wajib lil walidaini keduwe wong tuwa loro wal mauludaini lan anak loro atau ini lil walidina keduwe pira-pira wong tuwa wal mauludina lan pira-pira anak. Niki bahas nafkah anak kare nafkah wong tuwa. Ini penting sangat. Fa amal waliduna saiki ten wong tuwa. Anapun utawi wong tuwa iku fatajibu mongko wajib apa nafaqatuhum maringi nafkah wong tuwa. Anak maringi nafkah nang wong tuwa. Hukume napa? Wajib. Bisa to ini kelawan syarat loro. Gini ku al-fakri wong tuwane wis fakir boten nyambut damel. Anak wajib nafkahi wong tuwa mergo wong tuwaipun boten nyambut damel. Wa zamanati lan lumpuh utawa sakit keras. Pun sakit niku anak wajib nafkahi wong tuwa. Awil fakri utawa wong tuane fakir, gak duwe nyambut gawe, gak duwe penghasilan, wal jununi lan edan. Nah, pun boten gak ada penghasilan, sawahe wis dindung nang anak-anak. Terus bapak ini ku wong tua atau ibu ini ku pun boten saged nyambut damel malih pun sepuh. Moko anake wajib maringi nafkah tenggene tiyang sepuh. Wis saderenge teng wong tuwa niki kula urut riye. Nafkah sing paling wajib ngene iku nafkahi awak dhewe, sing paling wajib Pak. Sing paling wajib ku nafkahi awak dhewe. Kita nek sampun balik, sampun nggih sehat, nggih saged nyambut damel.
Nggih, maka wajib nafkahi awake dhewe. Itu sing pertama dan utama. Kemudian yang kedua wajib nafkahi sinten? Nafkahi bojo. Urutane, Pak. Nafkahi bojo. Nafkahi bojo pun maka sinten sing wajib dinafkahi urutane nomor 3. Ini ku putra kita. Urutane. Mengisor putra kita. Nah, kok tasih enten sisae? Nafkahi awak dhewe cukup, tasih enten luwihan. Umpama nggih umpami. Cara dihitung nominal. Dalam satu hari kita kagungan yatra kaliyan 1000 umpami lho kaliyan 1000. Awak dhewe kok siji niki sedina gawe mangan gawe urut niku 50.000 cekap mboten? Kalau cekap nggih, wis 50.000 damel makanan pokok lho nggih, mboten damel sing kaya bensin apa pun mboten mlebu. Makanan pokok sing digoreng. Nah, 50.000 cekap nggih. Wis 50.000 gawe dhewe. Terus bojo 50.000 nggih cekap nggih. Maka 200.000 niku 50.000 ne gawe awak dhewe sing pertama. 50.000 sing kedua kangge bojo. Terus anake siji. Maka 50.000 sing ketiga nggo anak. Jek ana sisa 50.000 maka kanggo sinten? Kangge wong tuwa. Nek wong tuwae niki wau empun fakir mboten gadah penghasilan napa-napa. Terus sakit kronis, sakit keras, lumpuh contone. Napa ten amben mawon mboten saged obah napa-napa. Utawa ngapunten hilang apa edan wong tuwae. Maka anak sing wajib nafkah. Dan hukum niki mboten namung berlaku ten anak. Mboten namung putu termasuk. Artine nek upami anak niki pun mboten enten. Entene namung mbah kali putu. Terus mbahe wau posisine kados ngoten fakir, mboten gadah penghasilan, mboten gadah pemasukan. Terus sakit keras, awake mboten saged dinggo nyambut damel. Terus tapi anak ini pun mboten enten. Karena pun sedo, maka sing wajib nafkahi putune. Karena hitungannya menangga. Oh. Nah sakniki anak fa'amal mauluduna anapun ta'i piro-piro anak iku fatajibu wajib apa nafkatum nafkahi anak. Wong tuwa wajib nafkahi anak. Syaratnya napa? Bisalah tapi syarat itu kelawan ana 3 syarat. Wong tua wajib nafkahi anak. Nek siji anak al-fakru, al-fakri siji J fakir tran duwe penggawean. Wasihori lan cicili dereng balik, dereng saged nyambut damel. Bahkan ten Indonesia nek mboten salah lho, enten peraturan tidak boleh mempekerjakan anak di bawah umur, mboten saged. Kok ana wong tua mempekerjakan anak di bawah umur, wong tua kena pidana. Kayak human trafficking, memperjualbelikan anak, mengeksploitasi anak. Oh. Terus awil fakri utawa syarate fakir wau wa zamanati padha niku anake sakit keras, lumpuh, ten kursi roda, mboten saged napa-napa. Awil fakri utawa fakir wal junudi lan edan. Anake napa niku gila. Niku wong tuwa wajib nafkahi anak. Berarti kapan wong tuwa niku mboten wajib nafkahi anak? Nggih niku nek anak sampun balik, sampun dewasa, sehat, tur saged nyambut damel. Maka umpama wong tuwa niku lepas nafkahe mboten dosa. Mboten dosa. Nek pengen tetep maringi hukume pun mboten nafkah tapi sedekah. Nah, jenengan sing tasik ngirimi putrane, tak kirimi pira-pira padahal putrane pun nyambut damel. Bahkan umpama putrane niku pun omah-omah. Nah, jenengan kadang kan tasik welas nggih. Delok wong tuwa niku kadang nek delok anak kan koyo cilik ae. Koyo dianggap cilik padahal anake wis nyambut gawe, wis duwe keluarga niku kita jek mboten mentol. Kadang kita delok putu nggih Pak nggih.
Terus anaknya dikirimi, kadang-kadang diweling, iki gawe putu lho ya. Ora nggo kowe. Nah, niku namine pun boten nafkah, tapi namine saudara. Umpama boten maringi nggih boten dosa. Semanten ugi wau kula walik. Anak wajib nafkahi wong tuwa. Nek napa wau nek wong tuwa niku pancen fakir pun boten gadah pendamelan, boten gadah penghasilan tur piyambake boten sehat. Andai kata pun ngapunten, tiyang sempat tasih sehat. Tiyang sempat tasih sehat umpama. Tapi boten gadah pendamelan, boten gadah penghasilan, boten ada pemasukan sama sekali. Maka anak boten angsal maksa wong tuwa, Pak, sampeyan jek sehat ngono lho. Lha nyambut gawe boten angsal. Boten angsal. Nek wong tuwa ndelok anak sehat, dewasa, iso nyambut gawe, maka wong tuwa mboten napa-napa meksa anake, saiki bapak karo ibu wis gak nafkahi kowe, sampean golek urip dhewe, mboten napa-napa. Nah, tapi nek anak ngono wong tuwa mboten saged. Dadi senajan wong tuwa jek sehat, gak duwe pendamelan, pengen leren, mboten napa-napa, Pak. Mangke nafkahi ditanggung anak. Jika, lah ini dengan catatan, jika anaknya nggak ada kelebihan nafkah, atau suatu contohnya, DE iso nafkahi awake dhewe 50.000, nafkahi bojone iso, nafkahi anak iso jek ono sisa, terus nafkahi jenengan. Nah, baru tasih wajib. Tapi nek anak niku ngepres, kanggo dheweke pres, kanggo bojone pres, kanggo anake pres, wis gak ono sisa. Bahkan kadang sing duwe utang nang ngene bank, maka anak mboten saged dituntut nafkahi wong tuwa. Niki jenengan bedakno. Karena enten urutane. Awake dhewe dhisik, terus bojo, terus anak, nembe wong tuwa. Nah, kadang aku Pak sing wadul teng KUA niku ya reno-reno kadang. Kadang wong tuwa ngamuk-ngamuk, aku gak diopeni anak. Lah wong putrane jenengan keadaannya kados pripun? Piyambake nggih gak ada putra, gak ada bojo sing wajib dinafkahi. Nggih nek luweh-luweh anake jenengan nuntut wae, mboten napa-napa. Anak wajib kedosan nek mboten nafkahi duraka. Tapi nek pancen anak niku pun ngepres, bahkan kirang tasian, jenengan tuntut mboten saged, Pak. Nah, jenengan kedane ngali kondisine putra iki. Di napa niku diurutaken, kronologisnya diurutaken nafkah niku. Mboten napa semena-mena. Nah niki sak ngandhap niki nafkah tentang terus bojo. Bojo wadon niku kan kewajiban nafkahi tenggene bojo lanang nggih mboten. Bojo lanang wajib nafkahi bojo wadon. Saiki umpama sing wedok sugih, sing lanang biasa-biasa. Sing lanang biasa. Enten mboten, Pak? Sing lanang niku ngapunten nggih. Ya nggir buruh napa-napa ngoten, tapi sing wedok sugih. Ya duwe tantanah, ya duwe macam-macam reno kadang kaya-kaya didelok masyarakat tuh kaya-kaya sing lanang dompleng sing wedok. Sing lanang tetep nafkahi mboten? Wajib tetep masih sing wedok sugih. Niku tetep wajib. Urusan mangke sing wedok terus ngomong, "Wis Mas, duweke sampean cekel ae, aku jek ono." Lah niku mboten masalah. Tapi sing penting sing lanang kudu tetep nafkahi sing wedok. Mangke kok dibalekne utawa gak diterima, gak masalah. Nah, ojo mari ngono. Alah bojoku sugih, tukune luwih gedhe ngono. Aku wae dadi pegawe niku. Maka mboten sampe penganggep wonten kudu tetep sing lanang nyisihno ya napa nggih kemampuan berdasarkan kemampuan nggih muqaddarah niku berdasarkan kemampuane sepiro mangke kemampuane sepiro. Mboten saged dipadakno nafkah niku kali mahar. Nah, kadang kula nanti ditanggapi Mbak Yu kula piyambak malah. Jadi wong-wong iku nafkah dipadakno mahar. Nek biyen mahare 10 yuta maka nafkahe 10 yuta. Yo mboten. Nafkah karo mahar benten hukum. Mahar niku dienggo awal nikah niku wau. Nek dilebokno ijab dadi wajib. Tapi nek
nafkah dienggo harian. Nafkah niku hitungannya harian lho Pak, mboten bulanan. Andaikan jenengan maringi Bu iki dienggo bulanan, upami jenengan maringi kali yuta. Kok ternyata jek oleh 20 dina kok telas. Didamel kebutuhan pokok, mboten dienggo faya-faya nggih, dienggo kebutuhan pokok kok telas. Karena 10 dino maka tetap 10 dino ini kewajiban jenengan, kewajiban kita nafkahi nggih. Kedah dibedakan antara apa niku nafkah kali duit belanja harian. Nah, kadang dia itu salah pahami duit belanja itu duit nafkah. Sing namine nafkah niku niki wae Pak, kali aku sewu contoh gampang iki. 50.000 dienggo kita tok 50.000 dienggo bojo. Kita kan mboten nderek 50.000 sing bojo. Lah kadang kita nganggep belanja iku termasuk nafkah. Akhirnya terus Bu iki sedina 50.000 yo wis diolah napa ngono. Lah itu berarti lek ngongkon sing wedok masak. Nek padha karo warung lah. Mboten wonten sistemnya. Nafkah niku namung kanggo sing estri. Niki digenahno saestu. Urutane wau nggih, awake dhewe dhisik, terus garwane, terus anake, terus wong tuane, ngoten. Lah wong tuwa wajib nafkahi anak kapan? Nek isih cilik wau. Mergo sing cilik utawa mergo napa niku dereng saged nyambut damel tasih ali. Utawa termasuk Pak, larene pun gedhe. Sakjane iso nyambut gawe tapi jek sekolah. Nah, sing sekolah ini sekolah wajib. Sekolah wajib ain. Contoh saat ini pemerintah itu kan menerapkan wajib belajar 12 tahun, jadi sampai SMA. Maka wong tua tetap wajib nafkahi anak sampai 12 tahun sampai SMA nih. Nah, niku napa niku hukumnya anak tenggene wong tua. Pun kemudian napa niki urutane niki wala yukallafuna lan ora dibebani sapa kabeh iku mang minal amali saking pekerjaan na ing barang layu tikuna kang ora kuat sapa. Nafkah ini berdasarkan kemampuan, tidak boleh menuntut nafkah atau meminta nafkah di luar kemampuan. Kita sing lanang ngapunten mungkin bayarannya 3 juta saulan. Maka jaluk nafkah tidak boleh lebih dari 3 juta. Wong 3 juta itu ada bagian untuk nafkah kita diri kita sendiri. Maka sing wedok yo pacarane yo di bawah 3 juta niku wong mboten malah di atas. Kemudian wa nafaqatu zaujati utawi nafkahi bojo wadon al mungkinati kang mungkin min nafsiha saking awak dhewe ne zauja iku wajibatun wajib nafkahi bojo wau urutane nomor 2 samarene awak dhewe terus nafkahi bojo wa ya utawi nafkah iku muqaddaratun dikira-kiraaken fa in kana mongko lamun ana sapa zauju bojo lanang iku musiron sugih mampu kuat famudani mongko remut min gholi pikutiha saking makanan pikuatan umume daerahe. Oh niki ukuran-ukuran niki. Wa ingkana mutawasiton lek umpama kok sedengan famudun wanisun sakmut setengah niki kanune ulama nggih. Nafkah niku makanan pokok berarti cara temriki niku berarti ya segone tapi sak lawuhe. Kan gak boten mungkin men nafkah niku mek sego kan boten mungkin. Dan nafkah niki sing wajib niki pokoke. Kaya umpama perhiasan napa-napa niki boten. Niku mangke termasuk sedekah punah. Jadi sing lanang niku kali sing wedok niku sebenarnya punya potensi kewajiban gini ku nafkah, tapi juga punya potensi sunnah gini ku sedekah. Nek pun di luar nafkah namine sedekah. Tapi kalau masih kebutuhan pokok saestu pokok kaya makanan pokok ngoten niku maka hukumnya jadi kewajibannya sing kaku. Pun Ngerti kata nopo niku teng media sosial juga teng pemberitaan nggih. Kata tiang estri niku nuntut sing lanang nafkahe niku koyo
di luar akal sehat Pak, sampai nuntut saulan bisa kejutan. Bayo mangan opo kowe? Mangan 50 juta iku mangan opo? Lawuh emas ta? Belanja. Mangan 50 juta. Jenenge nafkah yo sing wajib tok niku. Alasane kanggo sekolah anak, sekolah anak gak wajib sing larang, nggih mboten. Sekolah anak gak wajib sing larang, sekolah pokoknya sekolah nuntut ilmu oleh kewajiban fardu ain, fardu kifayah pun beres pun. Nah, karena gengsi, saat ini itu kadang nuruti gengsi. Nah, ini kita saged ngeterapaken nggih anggene sing nafkah sing wajib niku sing budi sing namung gaya hidup atau gengsi niku sing budi. Ben kita saged nerapaken syariat kanthi proporsional. Atau nggih. Enten sing kita katakan kabeh kita manfaatnya subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.